boten rugi sopir beda rina wengi pados rezeki perahu layar metoke Mas nggih Mbak wong pepet tak beda diskon lah galo yo yuk selecondok wes suwe ora nate jamu pisan godhonge telo wes suwe ora ketemu pisan ning ati gelo kowe ora jamu pisan godhonge kono wis suwe ora tau ketemu pisan karo siswa budaya wes suwe ora nate jamu pisan godhonge jubo wes suwe ora ketemu pisan ning ati bingung suwe ora tau jamu pisan godhonge mati wis suwe ora ketemu pisan karo Pak Jailani kalau ada sumur kilat gas boleh kita menumpang mandi kalau ada umur yang panjang boleh kita berjumpa lagi Kula aturi cekap semanten mbok menawi kirang langkungipun sedaya nyuwun pangapunten sugeng kepanggih ing sanes wedal ingkang kula antuk-antuk panjenengan sedaya kersakaning bali pagelaran siswa budaya. Monggo Ndara. Nembe kemawon suka parisuka Ndara. Leres. Inci Ndara. Kepareng matur Ndara, sedaya kewajiban para abdi sakmenika sampun rampung. Badhe paring dawuh menapa Ndara? Ampun kuwatos Ndara, menawi panjenengan badhe ngersakaken dahar, dedaharan sampun sumadya. Menawi panjenengan badhe ganti busana, nyampingipun nggih sampun kula wiru Ndara. Inci Ndara.
apa pancen tenan? Niki wis pokoke dibanter-banterke Ndara. Kula niku saking gugupe ngertos wonten maling lumebet wonten Taman Sari. Terus malinge tumindak apa? Nyuwun pangapunten. Ndara Ayu Purbawati sakmenika dipun bradat pawongan. Putraku Purbawati bradat. Sing bradat putraku Purbawati kuwi menungsani pira cacahe? Setunggal Ndara. Lho nak yen mung siji. Gunane apa aku mbari pola abdi kabeh iki? Yen ana menungso sing ora kok tepungi ya kok disujanake. Kuwi enggal matur payaka praja. Malingipun julik sanget sinuwun. Kula piyambak mboten mangertosi menawi wonten maling lumebet wonten Taman Sari. Iki perjati. Sinuwun menawi sang pamanggih kula menika kok taksih wonten sambetipun dipati saking panglamar mboten katampi mbok menawi sarik manahipun ngantos Nyidra Putri dalem Ngono uga bisa. Mung wayahe Patih Purbajaya. Ilange putraning Sun Purbawati ing kene ingsun bakal nganakake Girisayembo. Dene isine sayembara ingsun ora pilih-pilih janji. Marang sapa wae kang bisa ngundurke putraning Sun Purbawati yen waktu tak durung sira yen kakung bakal tak pundhut putra malih. mereka terus ngaten badhe kula biawaraken menawi sajaripun Wis kono-kono biawarake ya pas.
salah gunake wong duwe bojo pacaran wae bojone weruh terus muring-muring HP dijaluk terus dibanting Kene HP dijaluk terus dibanting kena diketarakno. Piye? Angger guyu berarti kulino banting HP. ora kulino nang tau pisan aku ngene lho lek ora tak pikir urusan HP aku Sing mbok pikir perkara apa, Pak? ya sing tak pikir kok slot bengi kok sing nonton kaya uluran jagung ya arang-arang Lah wong kowe dipirsani kesuwen metumu kok randang metu-mentu kok. lah wong ketoprak bengi kira kaya biasane kok Adek ora kaya biasane. sore campur sari utaman diangdutan sak kemenge saweran akeh ngono Iya, iya pancen wong urip ora beda-beda kaya Pak. Bocah wedok-wedok do nyanyi campur sari, roke cekuk-cekuk ngene dhuwit do diuncalno. Do disawer. dadi sawer Genten metu taman bocah wedok-wedok pacakane ayu rokan mengisor komplit dhuwit ya dienggo sawer-saweran diuncalno. iya Bareng sing metu dagelan saweran kok ya ora ana. Aja meneh kok dhuwit. niku ya elek Ate elek gene, apa wis entek apa piye? nek jenenge njaluk iku perbuatan nista wong njaluk iku derajate ning ngisor dalile rak wis ana Dalile piye? al yadul ulya khairum minal yadi sufla Maksude oh ya ana maksude ya tangan di atas lebih baik dari tangan di bawah memberi lebih baik daripada menerima oh nek jenenge wong njaluk iku derajate ning ngisor aluk sing aweh ning dhuwur ngono angger njaluk ning ngisor sing aweh. ning dhuwur Ah ora percaya. ora percaya Lah ndek bengi kowe njaluk mak nek nang dhuwur. ya Allah tak kecek mati kengko malah Ade mbok gecek mati lah. sini-sini wong Ade sini-sini ku lho. lah apa tek aku njaluk mati ning dhuwur Lah kowe ndek bengi njaluk bojomu nang dhuwur ta nang ngisor eteng ora klenteng. ora Mesti pikiran saru kowe. lah tek ora saru apa Alah pikiranmu ngeres kok. Ndek bengi ning gone pati sing sisih lor udan. Delalah kamarem gendengem sing dhuwur bocor, kowe terus menek ondo plek. Plek jake bujugokno gendeng kowe ning ngisor ta ning dhuwur teng klenteng. iya re aku malah kudu nangis. wong ngamu ngono pikir aku ora karu-karuan Ora karuan bener pikiran ngeres iku apa? ya ora ngeres pikir aku anyen bengi iki seneng Seneng perkara apa? karo panjenenganipun Bapak Jalani dalah ingkang garwa saha sing diketanake sak keluarga. Wong duwe gawe ora kaya daerah Pati Lor ya, Le. Kene. Anjen kerukunane iku jenenge nek wong pengalaman kok ngono kancane akeh. Lho coba aitu nek piyai kene iki rukun. Tamune ya pirang-pirang, iwak akeh wis ora diurusi. Ketara mau lho dayuh tamu padane ya Allah Gusti. Piye? Tumpek blek nganti beras nang ngguri ora kamot-kamot. Lah kowe kok ngerti? Dadesak lho pirang-pirang aku nginjen dek sore. Dagelan kok nginjeng beras sing di omah. Wah kowe nganti kandha karo Mbak Suwarni kok. Garwane Suwarni gawane Pak Jalani iku pripun niku Mbak? Nek toprak Siswabdaya rampung kula tak nggawa beras kok setengah sak aku ngono. kowe. Kandha karo Mbak Suwarni. Pak Jalani krungu. Sapa sing ape nggawa beras setengah sak? Kula Pak Klenteng aku ngono. Ora masalah nek Klenteng meneh kok setengah sak. Rong sak, telung sak, patang sak ora apa-apa. Sing penting cocok regane ngono. Jebule kowe kon kulaan beras keku. Menawa? Lah wong ngono kok ngarani aku ngono gaweanku ape melok njaluk beras setengah sak. Wong ora usah maidu karo wong, ora usah iri karo bandane utawa donyane wong. Iri Anane Bapak Jailani nyambut gawene iso sukses, rezekine akeh, mergo ora lali petungan Jawa. Alah petungan Jawa bayi nek ape ngandani wong tuwa maksud piye. Petungan Jawa iku ngerti ya piye. Wong kowe ana cara kae ra mudeng kok. Ana cara kaya mudeng ah. Alah ora apal mesti. Lho, ya apalah. Ana cara sing piye iki lho, ana caraka data sawala padha jaya nyamaga bathanga ngata bagama nyaya jadapala wasata dakaracana ana caraka data sawala padha jaya nyamaga bathanga. Suaraku entek malah.
Kowe apal piye? Apal. Piye? Hana caraka datasawala padha jayanya mangga batonga. Balik. Ngotok-ngotok. Ngotok-ngotok del bosok kono. Ngono kok arep muni pitungan Jawa apa? Lho, tenan Pak jalane nganggo pitungan Jawa. Contone piye? Wong Jawa aja nganti ilang jawane rezekine iso nglumpuk kudune duwe sirikan. Dikandani malah mutah-mutah kok. Ayen aku masuk angin apa piye? Lah kowe ngerti sirikan iku mudenge diomongi Aku mau sore bar dikandani bar diomongi Pak Jailani. Wong Jawa sirikane ora entuk pipis madhep ngetan karo madhep ngulon. Adet Jawa ngono. Iya, nek pipis madhep ngetan barengi jumuduling Sang Surya padha karo ngedoke rejeki. Nek pipis madhep madhep nondi ngetan. Nek madhep ngulon barengi amblesing Sang Surya padha karo nolak rejeki. Ngono tak gugu sesore gak nguyah madhep ngetan karo madhep ngulon aku. Ora usah ngono. Awit kandhane kok gugu tenan. Tak gugu ra nguyah madhep ngetan karo madhep ngulon aku. Lah maneng iso gedeng andek kowe nguyah madhep ngetan. Lho ning kandhase tak ongkek ngidul. Lho. Tak gecek mati ki engko malah. Mesti ngeres. Omongan kok kemproh ku apa? Lho sing kemproh sapa kowe sing kemproh? Ana ngene. Cici terus mbok celuk. Go ndang maca. Iya Pak. Iki lendas iki lho dang klendang. Bocah kok enak dhewe. Bocah ngira pendidikan blas ya ngono. Lho kok pendidikan. Sing gak pendidikan iki kowe malah kok. Ora ana. Aku ora pendidikan kan aku iki upama nggunakno dhuwit kan tumata. Lah tumata apa? Ora sama itu karo wong tuwa kowe. Dadi ora dipaidul apa? Sing antaraning anak karo bapak iku nek nyambut gawe iso rukun. Wis ana unen-unen rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Nyambut gawe wong loro paribasane nyambut gawe ngene iki nek mulai kena nggo tuku wedhus ta apa ngono. Teko omah dhuwit ora tau nyentel blas kok paling-paling dhuwit ya entek dibur-bur mendring kok. Ngerti ta ora ngarep omah ngantek ora sukete ora kuat tukul. Kan kowe ora ngerti karepe dhuwit ora roh parake dhuwit kok. Lah karepe apa dhuwit iku? Ndek iki bayaran 3 dina tak kek kas masjid ngono mbok takokno iku lah apa. Berarti dhuwit bayaran 3 dina Tak kek kas masjid. Alhamdulillah Pak nek atimu wis lila wis lega saiki atimu wis eling kowe wis gelem ngamal gelem sedekah dhuwit mbok dosok kas masjid aku melu seneng. Ndek melu seneng lah apa? Lah berarti kowe ngamal mergo dhuwit mbok kek kas masjid. Ndek aku ngamal lah apa? Dhuwit ora mbok kek kas masjid ta? Wong kas masjid ning niku tak utang ngono. Sing ngamal sapa? Aku ora ngamal, wong bayar utang kok ngamal. Kowe urung tau dipisahi wong bisu apa ya, Pak? Tahu ndek ngenane esuk. Wong bisu le misahi piye? Dosa lho. Ora golek dhuwit kok dosa sing nampa dhuwite kowe berarti kowe sing nanggung dosane. Mengamu wong tuwa iku jembunge apik, mula ora sama itu wong tuwa. Lah salah perkara dhuwit iki mbok omongno sik nek dhuwit iki arep kowe utang kas masjid, tak kira ngamal kok. Dhuwit tak utang iku tak nggo tuku semen ngono, ben aku iku jenenge setiti kok mbok paido. Berarti dhuwit ndek iki sing kowe utang kas masjid mbok nggo tuku semen. Iya, Cocok nek ngono gathuk. dek gathuk. Sok sura nggo bangun omah ketoprak prei. Lho, lah kok bangun omah lah apa? Arep tuku semen. Lho lek aku tuku mek sekilo. Wong iki kepiye ngono. Lah tuku sekilo mau nggo apa? Nempel genuk. Aja go nempel genuk, Pak. Aluk mbok liwet gen dipangan mak gen ora lemu gen ora kuru, dicor. Wong iku seneng ngono kok. Wong mbok kaya Dik Muhammad Saroni. Apa kurang apike? Sing sunat iku lho maksude. Lah wong sing kowe Ora sing ngundomono wong tuwa sak penam dhewe ngisi-ngisini wong ketoprak disote ngomong am sak penam dhewe. Nek kudangane wong tuwa iku ora ana, wong tuwa nyang sarakno anak iku ora ana. Niate wong tuwa bar tanggapan 3 sasi iki karo aku kowe arep tak tukokno sepeda motor sing apik sisan ngono. matur nuwun. Watak dagelan kok iso. Golek motor sing apik sisan ya kira-kira golek rega kok 2 juta ngono lho. Ya Allah Gusti, bener nek gak berpengalaman, gak berpendidikan kowe iku. Lho Dik, Motor apik re 2 juta nggo nabrak kowe ngono. Kowe bener mulane sekolah-sekolah gokeku ora ana motor kok rega 2 juta iku
Montor sing diminati bocah wedok-wedok iki bocah lanang bocah enom iku montor sing gak nganggo rantai ora nganggo pos neleng dikontak langsung mlaku iku jenenge 15 juta ke atas. Iku rak montor mak anetek. Iku montor mak etek iku. Ya wah Gusti mulane uga Pak iku jenenge montor metik. Metik digenti wis. Segenti mbokmu kono. Motor aku krungu ndek kan montor maetek ah. Motor maetik ya motor maanetik. Mulane nek ning omah iku ndelok koran maca TV gen pengalaman. Omongan ceng pecotot bengi-bengi kok. Lha ada Lah apa tek omongan tek muni ngono iku. Lah ya kowe gen Arek delok koran maca TV iku. Lah kudune Ya ndelok TV maca koran iso kowe. lho lemboh. Maca TV, maca koran delok TV. Lah iso. Ketok kok kadangan ketoke. Kowe ora usah ngundomono, ora usah sini-sini aku. Asine sing tak isi-sini iki kowe, Pak. Mergo kowe wong tua sing ora iso ngepenakno anak, sing ora iso mulyakne anak, ora kaya Bapak Jailani. Bapak Jailani iki sing diarani wong tua temenan, sing diarani bapak tenan yo ngene iki. Bapak saka tembung BAPAK maksude B bisane A anak P padha A antuk K kamulyan. Dadi bapak iki bisane anak padha antuk kamulyan. Ki nek Pak Jailani. Beda karo kowe. Lah nek aku piye bapak ya padha karo. Ora iso nek kowe iki bapak bisane anak padha antuk kasengsaran. Iki rumoso tak sengsarakno aku. Ora piye ngene iki baturku do turu ning omah, turu awor mboke, aku ya turu gemletak nang ngarep omahe wong. Kaya kucing boyongan ngalor ngidul nggawa tas iya ora teng-lenteng. Sore nek ning karepe wong tua kan ora nyeng sarakno anak, ora nyeng sarakno kowe ya. Ate ora lah wong tek dhuwit ngene iki lho paribasane, rina tak nggo bengi tak nggo rina, sirah tak nggo sikil tak nggo sirah. Dhuwitmi nyentel apa nang omah? Tuku sapi ape kowe iku? Lha wong dagelan bayaran murah nek tuku sapi ku. Murah kok bedino lah sing murah aku bayar aku 15.000 ora ngresula. Lah nek perkara sarakne ku sapa wong sore ya turu ya bar diatur jaran sing kagungan kersa mangan ya bareng turu ya bareng. Bareng apa ngapusi wong aku turu mbok baro dhewe kowe ya ngalor ngidul golek wedokan. Lho. Ngono kuwi wong tuwa. Ngono kuwi bapak. Ngalor ngidul golek wedokan mbok yo eling, Pak. Iki jaman-jaman wis tuwa medoke dikurangi dilereni. Nek ora bojone dhewe iki padha karo zina larangane agama kelawan negara. Medok ya kena, medok ya entuk, aku rak dijak. Lho. Kaget aku. Tak kuateni sisan iku malah. Ora ana hukume tak pateni kowe. Lho, mbok pateni malah genah tembang urip ya rekoso ae, ngalor ngidul gotong tas. Nek aku mati malah kacau kowe dagel karo sapa edang klenteng. Mbah ya. Apa gawe ketoprak dhewe kowe? Upama kowe ora melu dagel ya ketoprake sida wonge kurang. Sakmo penakmu dhewe iku. Kowe ora usah ngono. Ha nek perkara wong cah cilik ngandani wong tuwa iku lah apa? Kurang penake kowe. Paribasane penggan ketoprak entok sekolah wis ora. Mulai esok terus turu. Ngono ku dak ya penak-penake bocah. Jane kan ora ngono kudune kowe iku. Lah piye? Turu tangi. Bar turu terus tangi, bantu-bantu wong tuwa. Lah apa? Nek wangi ngepel-ngepel jogan, bantu ibumu dak ya apik. Turu terus penggan ketoprak terus jeng ngamuki wong. Mbok kon ngepel. Lho iya no. Sing dipel apa, Mam? Ya jogan no. Omam keramikan ta ora? Enggak lho. Tak omongi. Wong omah gak keramikan dari kon ngepel. Piye-piye? Piye kene kan gak mudeng omahku ngono ah. Alah Sanggo muni iya ndra. Alah mau Pak ngapusi wong dosa nek mati mlebu neraka jaenap. Dene ora percaya tuh. Mengam kok iso. Maksudnya gak ngono. Lah piye? Ya ora ketok dagelan piye-piye lagi wangi golek suket wong tuwa ngono. Dagelane mbok kon ngarit. Lho iya membantu kok. Kowe dhe sapi ya piye? Gak. Tak kecek mati kok malah. Lho sapi ora. Mbak ben koyo dhe sapi ngono. Ngomong sapi gak duwe ono kucing gring lho nomah loro. Maksude iku gak ngono ya. Kowe nek mbok isin-isino terus, aku malah sing anu Lah apa? parmosi aku. Emosi kok parmosi.
Ora ngono nyanyi wis sesore kok ya kon nyanyi. Lah aku gumun aku. Ha nyanyi ku ya paling pinter saiki malah nyanyi. Yo nyari sesore nyanyi terus campur sari taman yo nyanyi-nyanyi nganti blenger. Aku ndungokno dhewe nganti kudu ra iso turu kok malah nyanyi ae. Lalang ngono kuwi Pak. Paling-paling ora gelem nanggap ae kok. Sing sapa? Ya sing nyanyi iku mah. Kowe nyanyi iso nyanyi piye? Lho nyanyi mang lagune apa? Iku lagune sing model anyar iku sing saka daerah Jawa Timur ah. Gara-gara Bojo muda. Iki mang lagune. bojo lunga. Wong lungane ora katokan mak kok kudu omong ora percaya. Iya jen mbok edan anggap, Bang. Lagune mang sing ngene lho, tak nyanyekno ya. Sing ngene. Piye ya lali aku. Gara-gara bojoku lunga, awakku iki tambah nelongso, turu ijen tanpa kanca, waya bengi nandang rasa, ditumpakne kereta Jawa, roda papat roda manungsa. Wa bar sebelah lelo seduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam khayal falakhat wa mati sallallahu wa mati sallallahu bar. Ya Pak. Bener edan nggih ku. Lah lha iki nyanyi apa pujian? Lah iku ya nyanyi ngono kok. Lah nek pujian ya aku sing komat no wis jamaah wis akeh. Wong ki nyanyi are. Lah nyanyi tekan ngono ku lah apa? Lah kok ya ora iso ngono kok. Lha nek ora iso iku apa? Jal. Gara-gara bojo lunga dimodifikasi, aku sing dodol ke sing tuku. Iya. Ada pertanyaan, Harus ada jawaban asal tidak. menyinggung perasaan orang lain. Lah iya. Lah ya ngerti ngono. Heeh. Mahrib dilae mati. Nyauri aku. Gak kembali rono lho. Lho, Jagilan cok kok ngamuk. juatos bledas Yo Pak, aja ngamuk. Ajine wong nyanyi dol tinuku kok. Aku nyauri aku. Ya mudeng ora. Ya nyauri. Ya nyauri ora mbok kandhani kok. Dagelan kandhani kok mendino lek iku. Iya kok. Mahrib dilae mati. Dilah mati rak nyumet uplek. Wong urip bakale mati. Ayo kanca tumindak sing becik. Masuk. Mahrib dilae mati. Dilah mati rak nyumet lilin. Wong urip bakale mati. Ayo kanca padha eling. Mahrib dilae mati. Dilah mati rak nggawa diesel. Wong urip bakale mati. Sadurunge mati aja mangkel. Sing penting rak tiba ladang-landang. Ngene kok mliliki wong leh kowe iku. Lha wong mati kok mangkel malah. Lah sing penting rak tiba jare nek tiboki nek tiboku. Ngene kok mbok pikir nemen kaya ape bayar bank ae kok. Santai Pak, santai nek Dagelan iki wedi diamuk to ngelak dek kok. Mahrib dilae mati. dirah mati rak nggawa aki. Lah penyuluh kodhok piye? Sing penting rak urip iso sembayang. Wong urip bakale mati. Ayo kanca sing ati-ati. Mahrib dilae mati. Dilah mati rak nggawa ontor. Wong urip bakale mati. Ayo kanca aja tumindak sing kotor. Mahrib dilae mati. Dilah mati rak nyumet bediang. Wong urip bakale mati. Ayo kanca padha sembayang. Mahrib dilae mati. Mati karepe ora karepe. Senengame ngono. Lalah lha wong Nek ora iso ya mong ra iso rasane kakek nesu. Lah kowe sing nesu ku ndang tuwa, nek tuwa iku ndang mati. Lah paling-paling mati ndasik kowe wong sing tuwa kowe sik. Aku mah ngomong apa cah? Lah wong kowe nyanyi ya ora iso ngono kok. Lho nek aku tetep iso no. Magrib dilae mati. Dilah mati aja mahrib. Lho. Oke piye kok niku? Wong urip bakale mati. Nek mati aja mahrib. Ya Allah Gusti. Lah kepiye kok iso? Lah nek dilah mati wae mahrib ora nyusahno. Bapak ibune ana bocah cilik durung ngadus, anake durung ngadus. Lah nek mahrib nganti mati mahrib ora nyusahno tanggane apiye melekan sungi utoh. Ora sabata mati medeni wong. Adik mati dhek wedi lho apa? Iya no. Lho adik wedi. Wong mati ku ning kuburan niku didangu Mbah Mo. Mbah Mo sapa? Mo Sarya. Iku mara tuamu kok. Iku sing jenggote dawa iku. Iya. Iku ngono jenenge malaikat. Lho ki kenal apa Lho kenal lah, malaikat sing jaga kuburan rak loro ah. Sapa? Sudar karo sudir ngono kok.
Oh malaikat kok sudar karo sudir iku sapa? Lah sapa? Munkar lan Nankir. Kowe kenal. Gak. Nek melepuk. Lho wong aku sing duwe nomor HP-ne ora sombong kok kowe melepuk ngono. Lho kok iso kowe duwe nomor HP-ne maksud piye? Lah aku mang lho sore bar di SMS ngene ditekoki, "Le Bagong kowe nang ndi iki lho Pak, kula main teng tlatah Bringin Gembong Pati." Sing nek esuk gawenane tas cilik terus mlebu kantor balai desa pelatih montore abang lho. Ya Gusti iku ora apa malaikat ya. Lah apa? Iku jenenge sarekat desa. Kleru iku. Kok kleru sarekat desa kok kleru? Iya kleru, aku mang muni piye? Lho ki mau muni malaikat kok. Kleru iku. Lah sing bener. Sarekat. Kandhane ngeyel. Mbah bocah sirahe kaya undi-undi ya ngene iku. Oh ngomong adi bener kok malah ngajak tukaran. Ayo, malaikat. Kowe tek muni piye mau nek tuwa kowe sik mati sik ngono. Iya. Kowe seneng nak aku mati. Seneng ah tembang urip yo jubur-bur mendring kok. Omak yo jayu kok. Ya jayu bapakno. Tak dolo bralan ah. Kelantur omonganmu iku. Golek dhuwit Pak meneng. Wis ngene ya Le. Kene, Tulung kene Pak. nek anjene omongan mandi. Iya. Aku mati gletak tulung aku 7 dina tahlilno ya bancaki ya. Mesti iku. Terus 40 dina ya tahlilno ya bancaki. Iya Pak. 100 dina ora usah tahlilno, ora usah bancaki. Kene. Kalau kowe nusul aku, Lah. anjen aku mangkel are. Lah wong nek mangkel apa aja nesu. Nek nesu cepet tuwa. Lah wong kowe mati kok ya wedi lah apa? Lho, mati ora wedi kowe ngerti kowe didangono malaikat nang jero kuburan. Mulane ngene aku mati gletak sok ben tulung Mbah Mudin kandhani. Kandhani piye? Pak Klenteng iki lho Mbah ampun sampean buntel mori sing anyar ngono. Kon buntel mori sing amuh wae. Aku nang kuburan ben ra didangu malaikat, benderane aku mayit wis kawak. Ya Allah Gusti. Jenenge malaikat sapa sira sapa ingsun kabeh wis pirsa, kabeh wis ngerti gak kena diapusi. Nek pokoke sing penting awak dhewe ngene. Piye? Nyambut gawe sing setiti, ndonga karo ngersodhan Allah Subhanahu wa taala, muga-muga keselamatan ora ana alangan sawiji apa-apa, lumeber panjenenganipun Bapak Jailani sak keluarga, nggone makarya, nggone nyambut gawe, upama kulino mrono rene, rezekine tambah lumintu. Amin. Ngomong-ngomong iki asine iki kepengin dibojo tenan ta ora? Urung kepengin piye wong bojo ya mbok ngepek bojo sik nang nyambut gawe urung kok. Oh ya ngono cita-citane bojomu iki wong. Oh gak Pak, bojoku kirik. Bojoku aku menungso, bojoku ya wong. Maksudnya ku wong kene apa wong di ngono lho. Iya, bojoku ya nang wong bojoku wong Pati. Ya lah piye? Lho bojoku wong Pati ya. Kebangetan ra kowe nganten anyar nek mbok tunggoni ae ku. Bojom, aku tak nyi bojom ora bojom celuk jajal. Dek bojoku. Nganten anyar mbok tunggoni ae yo. Dek bojoku anake maratuaku baturku turu. Rene adik ora mikir blas api anyepe ngene iku. Dek bojoku gendong kon marani. Parani Dek Yo Dek tanya parani. Kene. Aduh, Kene. enak. Ya Allah Gusti. Wong enak kok sambat ngene. Aduh. Kene Mas. Ora apa-apa. Males. Wong wedok sambat kok ngono. Lah iku nek Piye? lara ngono piye wong penake sambat. Aduh. Lah nek lara terus sambat. Nek loro ya wis diwisi. Kandhane Iya, piye? Mas. Ana apa, Dik? Sabaran iki lho nganten anyar aku ditinggal terus aku kanyepen lho Mas. Aja nyedak-nyedak. Apa? Lah nek aku meteng piye kok? Kowe ora mikir. Mas, Kene. sing meteng kudune iki aku. Sing meteng sapa? Aku. Meteng karo sapa? Karo sapa ya? Ya karo sampean to. Masa meteng karo aku? Urung Iya. tak apa-apakno kok meteng. Lho. Lho sampean Mas. Piye, Dik? Lho sampean iki gak eling. Eling apa? Ono ya nek bar ku lali ya. Wah. Bar lali. Ancen aku lalinan kok. Eling apa? Mau bar
jare rambut apa-apakno. Ayo. Bar magrib sing Magrib mau. bar delok Baratus mau. bar delok TV mang. Heeh. Pisan kok. Eling aku pisan iku. Lah, pisan jare. Lho aku mau bermangan. Heeh. Terus emang lapo jeke. Ping pindho ngono kok. Alah pindho apa telu? Ping telu. Telu apa papat? Ping 4. Papat apa 5? Ping 7, Dik. Takok terus kowe iku. Lha kok sampean yo ngono kok. Wis bar kok yo ora ngaku. Nek dijuwono tanggane ku lho. Berani aku sing anu. Bangeten ora apa aku ah. Apa? Ijek cilik kon ndek bojo ngene iki kira-kira tak apakno sik ya, Cah. Lha bojo ayu ning ngene kok diapakno sing iki lho. Wis muding nek kowe ayu ning aku gak muding carane kira-kira iki tak sangani kok isor apa kok dhuwur ngono lho. Sampeyan iku lho Mas, Kene. ora ono jaman saiki wis Joko. Heeh. Ora mudeng dada iki ora percaya aku. Dikandani gak muding blas lah, blas. Lah. Aku cah lempeng galang lurus kok ngono. Lempeng ilang kari. Galang entok. Sampeyan kudu ngono to Mas. Kene, Dik. Seneng kok. Mbah apa iki? Kene. Aku mata sawang-sawang kondo kaya anake. Mate. Anjene sampeyan nyungku ya ngono. Malah gathuk Dik kowe ndek bojo aku. Kok iso? Iya nek gandingan kaya angka 10. Sampeyan ku kudune ngene lho Mas. Piye? Mangan iku mangan sing bergizi. Kaya to mangan apa? Mangan. Heeh. Kaya mangan iwak-iwakan. Mah aku Mangan sayur-sayuran. gak doyan aku. Buah-buahan apa? Iwak-iwakan gak doyan aku. Lah kok ora doyan? Iwak-iwakan atom iku, Pak. Maksudnya iwak sing Iwak kali. Iwak kali mau. Iwak laut. Mau ora doyan iwak kali, iwak laut aku. Lah iwak. Kudune digoreng sik. Ya aja ya digoreng masa mentah bebek pangan lho Mas. Kowe iku nyapa-nyapa seneng aku tenan ta ora? Ya Allah Mas, sampean ora percaya iki lho Mas. Buka. Kon buka. Iya. Engko nek tak buka tenan isin ta ora kowe? Maksudnya iki nek ora percaya iki. Kowe tresnamu tulusing batin, tresnamu tulusing ati apa ora? Heeh. Upamane Dek aku dolanan ning gone alun-alun Pati. Aku yo melu dolanan nang Pati to Mas. Upamane aku dolanan ning Pasar Gembong. Aku yo melu. Upamane aku jegur sumur. Aku yo luru wong kene ah. Lho. Bar-bar iki kacau nek iki. Kok kacau? Agak luru wong kene kowe. Wis lah tinggal lah. Maksudnya niku piye? Kadung tak dolok pedet nek kowe Sing malah kok? ngene. Maksudnya aku mau luru wong kene iki kanggo nulungi sampean. Lho sampean ndak juga sumur lah sing nulungi sapa? Masa aku dhewe iso? Nulungi aku. Iya. Ndak ono adik ngono kuwi nek kowe mbok nulungi aku, kowe ngluru wong kene mbok kon nulungi aku. Iya Mas Am. Ibarate wong bebojoan piye? Ibaratnya mau bebojoan ngene Mas. Gambarno piye, Dik? Umpama ya Mas ya. Piye? Aku kuwi dadi kompor. Kowe dadi kompor, Heeh. aku dadi cerete, Adik. Lho kok ngono? Kene iso nang dhuwurem terus. Iya. Senengane Wis dhuwur. pokoke nang dhuwur terus aku. Umpama ya Mas ya. Ya piye, Dik? Aku kok dadi banyu. Kowe dadi banyu, aku dadi praune gen nang dhuwurem terus. Pokoke mau ning dine iki tetep nang dhuwur. Heeh. Umpama ya Mas ya. Piye, Dik? Aku dadi kursi. Kowe dadi kursi, aku dadi sing linggih, dadi nglinggahi kowe terus. Iya. Umpama ya Mas Iya, ya. Dik. Aku kuwi dadi ban. Kowe dadi ban, Heeh. aku dadi kompani gen ngompo kowe terus. Aku mbek kompo Mas. Iya, Dik. Lah aku kok dak blenduk. Blenduk kowe terus gak blenduk. Apa? Ya gak apa-apa. Sampeyan iki lho Mas. Kene, Dik. Aku iki Contoh-contoh Dik ngono kuwi lah. Awisi. sajen kan Mas kok jual mahal. Jual mahal kowe. Kudune jual mahal iki aku. Adek kowe Aku apa? rupaku ayu kok ndek bojo kok kaya ngene. Lho ora apa blok kowe nyek aku lho. Apa? Sing salah kowe, Dik. Kok salah aku? Lho, wong lanang wis ora mbok masak-masakno, mbok nyambut gawe. Kudune ya ngono Mas, wong lanang iki nyambut gawe, wong wedok ning omah, resik-resik omah, Lho. ngomong anak, Lho kok penak? bombah. Kok penak kowe wong lanang kok Apa? mbok nyambut gawe, wong kowe ya turu awor aku. Lah kudune nyambut gawe? Ya kowe wong kowe turu awor aku wis ora bayar kok. Piye kowe ku? Aku turu karo sampean iku mbek kon bayar, Mas. Iya. Wis turu awor aku ndelok TV mbok celak-celuk ae kok. Mbok
diundangi terus kok ya bayar kudune nek bukan wong lanang. Mas, lho nek aku nara nyusul sampean ya mbek amung ngono kok. Kamu pisane kok. Mbok lanang kok dimasak-masakno senajan ora nyambut gawe wong lanang entuk kaya sithik gak entuk kaya sithik akeh. Kudune diuleti sing manis, diesemi sing manis, aja entuk kaya sithik terus mbok neng kowe tukar padu gak apik. Ngono. Heeh, dimasak-masakno kono. Ya wis ya tak masakno. Heeh, Dik. Mah. Kene. Sate. Gak Apa? ababe peteh. Petene tak Peteh wolu. tok. Oh, ndak dimasakno. Ya tak masakno ya, Mas. Iya, Dik. Nanti-nanti. Gak aku ning kene. Tani kurang nanti. Nek keculek mripatku kok mendingi pas mripatmu. Telek tok. Iku kewat mbok pitik ape ngendhok. Ini lho ndek bojo. Piye? Nek kira mripatku malah kacau nek ndadul ngene lho, Pak. Iki latihan sugih. Masa sugih latihan? Yo sugih udute beda karo ora duwe. Lha udute apa? Ngene ya. Gaya paling-paling rokok awake wong kok. Lho rokoke rokok titantut iki. Wis dienggo iku. Ene apa? Kok teko kene. Aku mah jane nguyung-nguyur arep kowe arep tak jajakno. Lho mbok jajakno ora ndang mrene. Ya balik aku. Nek balik lho apa? Ora balik piye arep jajan tulisane ra cocok kok. Tulisane piye? Es campur lontong lho ngene kuwi enak. Ya Allah bener kiku. Maksudnya es campur lontong ki es campur titik lontong ngono lho. Lho es kok dicampur titik ra kempruwet ngono. Nek dicampur cawono, cendol akeh, kolang-kaling ya terus. Lho es kok dicampur titik. Maksudnya itu es campur koma lontong ngono. Kandhane malah juguk. Anjen aku kirek apa piye. Ora sak guyon kowe. Es campur koma lontong. Lah es kok dicampur koma iku piye? Lah piye? Ya ora ono no, tak campur caul terus kok iso. Es campur benggang adu lontong. Ya ngawur kok. Sing ape jajannya aku kok geger. Bener-bener nek wong bodho kiku maksude es campur ki ya ana es campur ya ana lontong teng klenteng. Jajane aku kok geger lah apa? Wis mudeng kok. Nggih ape kenekno aku ngono. Ora sida. Ngene lho. Piye? Ane wong bojoan iku penting. Lah, Sebabe nek wong dhisik sing ngandakno, jare wong di anak akeh banyak anak banyak rezeki. Ning saiki Wong duwe bojo enom asline gak apene nek kanggo tapekno mergo apa? Piye? Sok mben kowe urung tuwa, anak wis gedhe kok jak ndagel kaya aku ngene iki. jak dagel. Ngewangi iso bantu kowe ngono. Iya. Mulane tujuane beda karo piyai-piyai kene. Ya wis darono kok nganten anyar kok omong mbok tunggoni. Bojoku masrak. Masak. Ngono. Ya. Lho, iki nggawa apa adumbar tiba iki? Isine mbok apa iki Pak aku kok nggawa ngene ane iki. Dadalah. Ya Allah Gusti. Lho iki manggone sapa kok semene gedene iki? Ya Allah. Waduh, nek iki gak gawe menungso iki tetep nggone wah, iki menungso mosok semene gedene. Apa iki bapak kleru iki? Ndek mangape dienggo tinju apa piye? Ya Allah Gusti. Kiku wong lanang kok ngurusi kotang Pak. Oh bener kiku. Lho iki mangkutange sapa kok nganti teko kene? Lho nek ngerti bojoku iso semburu iki. Aduh matene wong iki. Ya Dek, piye Dek? Waduh bojoku ngerti tadi nek nondi iki. Sing penting aman damai bojoku gak ngerti. Wis mateng Mas, aku wis bermasak. Wis tak icipi mau. Piye? Apa? Ora apa-apa Dik, wis mateng. Rene ayo nek mangan ayo. Mangan ya mangan wis komplit ana kabeh. Wis ana kabeh, tak oseng-osengno, tak jangano kunci. Tak sambelno. Jangan kunci sing apik, Apa? sambel diulek terus digoreng. Dikei kunci tenan aja kunci sepeda motor mbok katutno ndik ngantek keloloten aku. Lali Mas ngono piye tak montor. Wis ana kerupuke ta urung? Wis.
Kerupuk. Kerupuk. Iya. Kerupuke mangke tak kok mlembem. Ditukokno kerupuk-kerupuk Adik. Alah wis sampean biasane ora gelem mangan kerupuk ngono kok. Aku saiki favoritku kerupuk nek mangan. Jekine lho. Ki apa ya? Wis meneng Adik, mateni wong. Nang ae iki. Gone sapa iki mang? Apa sing nggone sapa apa? Ora Dik iki lho fotone Apa? sapa? Iki lho fotone sapa didosok kene iku. Iku rak fotone Mbah. Iya ditukokno kerupuk sik, tukokno kerupuk sik kok. Bojo elek kok satenane angel nek mangan. Elek lah mbok kom ndak apik dhewe ya kok. Wes saten ae rasa patung. Kotang bisa dilihat kembali. Aku malah tunggu dhewe. Lho iki nggone sapa upama ora tak delok. Gue man tak delok dosa. Wis ora apa-apa, mesti tak delok ae, tak deloke terus. Nek gak apa-apa bojoku wis gak ngerti. Engko nek bojoku ngerti malah bingung nek aku iso kacau. Lho. Calon lho nek iki ilang terus piye goleki. Nek bojoku gen gak ro. Tak kayak gini, kan wis gak apa-apa. Piye, Dik? Ana apa? Entek kerupuke. Mosok entek tenan. Entek. Dikandani entek kok sawes go mangan iki rasa nganggo kerupuk. Resik. Resik. Kerupuk-kerupuk gak ana. Ora ana. Mateni wong. Kok mateni wong mangan kok sok Mateni mateni wong. kerupuk kok entek lho. Padha karo mang golek liyane ndang sore golek kerupuk ndak ambek yane golek kerupuk iku. Lho, biasane sampean ya ora seneng nganggo kerupuk, sing seneng ki aku. Apa kok? Langone. Sik. Ana apa kok? Lho, biasane butut teh bojoku iki ning ngarep. Lah iki kok nang guri. Masa Buntut apa iki? Masa kowe ngerti nek buntutku nang ngarep? Doi ngono ndek iki. Ora Dik, nek tuku kerupuk iku tuku sing apik ngono. Sik, kene. Jajan mbakku rene. Ayak man. Gene ana apa? Aduh nek ketut lho. Iki lho, jana iki jana. Wes kok. Iki jana. Nek suwek katokku. Lah. Mas, Kene Dik. iki kene sapa? Tak nggonem dhewe paling lali adus ra mung Ora, iki tugonku aku gak kotang iki kok. dijajal sik nek kowe menawa lali wong iku nek gak eling ya ngono kuwi dijajal pas nggonem ta ora. Tak jejale ya. Iya. Kok nek lali kowe. Aku cah jujur lempeng gal kok mbok darani ngono. Jajal sik. Ndah. Kegeden, Mas. Piye, Dik? Kegeden. Lho sik ora sapa wong nggon lho. Iki gone sapa? Sik ora sapa masak. Iki gone sapa? Oh, gak ngerti. Loh. Sampean Mas. Sampean selingkuh ya? Ki nukono ya, Mas. Iya, ketara wis singgahno. Heeh. Atak wis ora sambungno tak abuke dhewe lah. Iya, senengan. Sing seneng sapa? Aku iku gak ngerti, Alah, Dik. bapak sih. Lho, Mas, sampean tega karo aku. Tega. lho tega piye to, Dik? Aku gak ngerti ki mang bonggone sapa dibutel plastik ireng iku lho. Alah, bapak sih rasane alasan. Pokoknya aku saiki pegat. Njaluk apa, Dik? Pegat. Njaluk pegat. Heeh. Le pegatan piye wong kawinane urung. Maksudnya ku endakin lho. Maksudnya pegat. Bukan megat. Iya, pegat. Ayo Mas pegat. Wah, apa iki kok? Pegat, pokoknya pegat. Pegat yo gampang. Gampang. Lah nek tak pegat kowe kira-kira ape ning ndi wong kowe yo nang omahku terus. Alah pokoknya aku ulana nenggone wong tuaku, Mas. Kowe ulana nang Wah, aku matiku loro, Mas. piye Dik ulana nang gone wong tuam? Iya. Wong tuam wis do mati. Iku nang omahe ditinggal. Omahe didol malah Pak Am iki matine ditabrak pitik. Tabrak pitik. Iya wong pitike numpak truk. Iku jenenge tabrak truk. Lah yo. Aku pokoknya mau. Apa iki? Tenan lho Dik nek kowe njaluk pegatan yo. Iya. Berarti saiki dum-duman bondo donya. Iya, Mas. Omah Dum-duman gede bondo. ngene sapa Dik? Omahe wong wedok. Omah cilik guritan. Omahe wong lanang. Dalah. Kok elek bagianku. Sapi loro gone sapa?
Sapi loro nggonku, Mas. Kucing gering. Nggone sampean. Ya adalah. Omahku cilik ngrumati kucing gering. Apa? Meja kursi nggone sapa, Dik? Meja kursi nggone wong wedok, Mas. Dingklik cilik ngarep awak. Nggone wong lanang. Ya Allah. Berarti aku omahku cilik. Jambroni. Ngrumati kucing gering nganggo dingklik cilik. Wis ora apa-apa, Dik. Nek wis Apa? kadung mbok niati. Sing salah kowe dhewe. Lho, kok sing salah aku? Salahan kowe dhisik bakul gethuk mbok idrono ngarep omahku terus. Nek ora gethuk mrambut terno aku, gak mungkin aku entuk kowe. Aku peider gethok, Mas. Iya, Dik. Lah, adol gethok lah. Wong manom loro gethokku. Gini, Alah. Ngenotoli gethokku ae. salah gethuk mthik inuk. Kok salah inu iku? Lho bangeten kowe lah kowe nek ora tak pek aku ape dipek sapa? Mas, aja ngono sampean. Piye, Dik? Aku iki lho nek mbek pek sampean, ape dipek kecamatan. Ora gelem kowe dipek kecamatan. Age geleme dipek kecamatan Apa? gen anak-anak balai desa. Anak bere desa. Emosi aku, Dik, aku wong lanang mbok tuduh gak apa-apa. Kadung emosi pegat ya pegat gampang. Iya, pokoke ya pegat. Pegat salam wis ora entuk kowe ora apa-apa, Dik. Oh, sampean beneran ya ora tek wong gadhek ngono kok. Ora gadek lah, yang penting sapine, Dik. Apa? Peras aku yu. Gede wong ki lho. Aduh emosi yo. Apa? Golek ya apa? Golek apa? Bojoku tukaran ngajak pegatan, Pak. Wah, pokoknya perkara ngene lho. Aku darani cemburu lho perkara kok. Lho, aku iki gak ngerti iki, Dik. Ala rasane pasal. Wes rasa guyu kowe. Guyu. Wong tuamu iki lho wis ora duwe tatanan. Lho, aku iki lho, Pak, tukaran karo bojoku, Pak. Aku ini pegat adikku loro. Mantuem kok. Mantune dhewe rek dingono piye kelendenge gua kok. Lah wong nempel ora tak demur ae men piye kok. Iku mantu bareng ngono wong iku. Iki mang dino Ora didedingi. Sing aku didi iku lho. Iki. Kliru. gara-gara iki, Pak, iso tukaran aku bojoku semburu gara-gara iki. Cemburu. Bojoku cemburu gara-gara iki. Iki lho, Pak, iki bojoku nukono iki ya. Iki mbok tukaran piye? Lho iki darane tak tukokno yangku arek. Aku nukokno yangku. Aku rene nyakmu yo golek iki. Lho. Apa kok golek iki? Iki lho apa? Lah mbok tukaran lapo wong mati tipane mbahmu. Pane, Mbah? Iki mati tipane mbahmu aku ke pasar liwat pasar kono kotang cok tiba tak golek malah tukaran dhewe. Masa Mbah gedene semene. Ya semene kok ora tau ora mbahmu piye. Iya, Mbah, wae lemu ya. Lah iya kok ya wong ora ngerti karepe kok tukaran iku piye. Ora ini sene wong apiye ngisini-sini wong ora masalah tukaran. Wong bojo ya durung baru 5 menit kok wis tukaran. Rungokno aku. Nek wong wedok durung ngerti pekarane ora tukaran. Iku lho tiru karo Mbak Suwarni, ana apa-apa wong lanang ra dipaido. Oh nyatane rezekine ya gampang. Ora nak kowe perkara wong cemburu kok karo kotang lah apa. Cemburu kok aja cemburu kotang. Nek ora ngerti masalahe, ya termasuk barang iki. Nek ora ngerti karepe ora usah cemburu. Nek jenenge cemburu ora ngerti masalahe, jenenge cemburu picek ngono. Cemburu buta. Buta nak bahasa Indonesia lah. Nek Jawa picek. Ya sing waras ngalah. Kowe krungu, Dik. Nek kowe saiki ngono aku wong lanang wis gawe kowe lara ati, wis gawe kowe atimu gelo. Nek ngono aku wong lanang, aku njaluk ngapura. Semono aku ya, Mas ya. Piye diajeng? Yen aku ndek salah aku ya njaluk ngapura. Dadi wong loro ngapura-ngapuranan. Lah terus jalan ngapura karo sapa? Piye, Dik? Ben. Pak Edin kepengin ya, Mas. Tak njaluk. Age-age. Iki mantuem. Salahe mbok nek Masa mantune lah gantuk njaluk ngapura. ya ora ento. Wong tidak kaya wedhus tapi marah. Iki masa njaluk ngapura. Gak entuk sing njaluk ngapura iki aku mergo aku salah karo bojoku, aku luput, aku lanang njaluk ngapura. Semono aku ya, Mas ya. Piye, Dik? Yen aku ndek salah aku ya njaluk ngapura. Dadi wong loro ngapura-ngapuranan. No. Ya aku tak njaluk ngapura. Nek kotak iki. Lah pokoke njaluk ngapura kaya ora entuk lho. Aja njaluk ya ngapura. njaluk ngapura karo sapa ngono sing apik. Njaluk ngapura karo panjenenganipun Bapak Jalani sak keluarga. Umpama
iki nyambut gawe dina sunge ana tumpang sune awak dhewe manusa lumrah tetep wal tetep ora wal kok kesalahan dadi awake dhewe wis mudeng kaya kowe tak kandhani wis mudeng apa karepe cemburu saiki nyaosi mase kowe mau dikon nyanyi para nyanyi ya terus aku ngrasani kowe mau kok ya iso nyanyi apa ora Aku Mas. Bisa. Begarane Lho. Mas. mantu enteng klenteng kok. Wong akrami diajem Apa kacang Mas? kacang atom. Dudu bondo dudu rupa among aku iki karo sapa cah bingung dudu rupa ya ilah among ati pawi tane Ilah luput pisan kena pisan ewah Kok ewah? yen gampang luwe Bukan bojoku, Pak. gampang yen angel ka Lho. tan kena tinumbas arta iso maleh bro kaya film ya cah goleki sing kaya ngopo mung nyatane kelakon sebrene angger-angger gendro wekasane prasaja luhur kemudi kaya ngono ku mangu
dikandani wong tuwa atim rasa mbok dadek-dadekno ateges aja dadi ati. Lah bangetan kowe kok Pak urung seneng di bojo kok mbok rapik niki gak apik. Ya, Ras. Iki sing diarani kebelet yo ngene iki. Kebelet. Kebelet Mas. Aja dintuan Sing kebelet aku kepengin ndang duwe mak putu. mung bentang duwe bruto aku. Di putu. Iya, Monggo Mas kebelet. Ah, kebelet.